Alang-alang ramyang ingkang sasana ku menyar om maulid mulut milat kalau tak ngetok wayang lahiri Raden Haryo Gatotkaca. Mangu-mangu bagungkung kanduan rima perkencang perkencang bapak itu negara wong kali kodis apa sih gak bisa perawan ayu melu aku rondo alo melu wong kalang manggis ya nonton timbalan aja juruan timbalan kakak Narudo mangertiyo kayangan Surya Waya ke taman pengami pun buto kopracono pati sakipu sing gawe geger kejar kayangan Surya Waya tan kawo perdiwo para satrio bisa ngelakkan pengaipun buto kopracono pati sakipu aja khawatir aja guru wistak gawaki sawing poro dewa aribat mojo anak suka arimbi supaya dadi Raden Gatotkaca suka tembung godan rojaa godan sisuk rojaa sing tak arep-arep bangsa agama dalang goro kalian hormat maulid nabi anak kue kudu dikumpul narodo narodo suka tembung nur huda nur kue cahaya huda ke petunjuk sapa sing bisa pari petunjuk ya kue guru ngaji para kiai kula aribat mojo ramang kesuwen jegura kawacan dari dimuka ngir lagu ini serancak perahu layar Didik Putra dados ayo ngantuk dadi angger dadi angger. Ya kanca padha niki
tata gati wis saya indriyaksa saya maruta. Gojleng ana bocah bagus rupa gagah priksa sapa jenengmu apa karepmu saka ndi paranmu. Aku Gatotkaca saka tembung godan rojaa sesuk sing diarep-arep wong Kalimanggis bangsa agama mlang tuwa. Paranku saka Pringgondani karepku pengin elek-elek marang si luput sing lali sing padha salah. Kelakon pirang perkara nggih ujian ning donya iki mesti ana. Adunya adalah imtihan wal balak sing uji ya perkoloro alladhi waswisu fi sudurinas ya nek rupa jim setan pring perangan uyu-uyu banaspati sundel bolong sundel buntet sundel korengan sundel gudikan sundel kadasan sundel karang manggis sundel kali manggis sundel temanggung kecil tak adabi tak wacana ayat kursi lungo tapi di samping ana minal jinas gojin ana sing rupa menungso. Iki nek cara ngadepi iki aja nganggo ayat kursi. Ayate gletake kursine keproke. Dadi ujiane menungso niku saka jin karo saka menungso. Wis pokoke tak adepi. Mati urip kersane Gusti, mundur yajur jangkah tekane pejah, maju bakal kepalu. Sigra kang bala tumingal. Perang acampu samyo medali lara tatet ala tengkoda daya geng manguncang niti om tapi arso suara nipun leonda ing samudera. Sisi budek muni hobat mau kok. Ayo wes, mungkin kebablasan
wong iki ora mang gawe suwi. Wong dinyang karo pemandhani sulis kok iki suwi. Ora metune wis sore ya ten mawon nggih. Raden Garukaca kadherekaken Semar nala garing Petruk kalian Bagong. Semar mesem kang ora duweni samar nala khairani ayo golek kebagusan dunya akhirat bi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fatruk tinggal sapa sira albago iklajutan. Pono kawan pinter nek golek sedulur. Semar Petruk Bagong kulit sapi garing kula pendhetaken Ki Garing saking TV Temanggung. Ya nggih, munggah ana ing panggung lagune Pepeling Eling Dat Kang Peparing, monggo tasah sumandhi insyaallah selalu bakal dipun pari pepeling. Ya reng, munggah reng, Pepeling Bagong. Assalamualaikum Mas Gareng. Assalamualaikum. Salam. Lah kok emosi to, Reng? Lah pripun kula teko-teko kon jengkelitan mboten karuan ngeten kok. Gareng, nggih. Iki awake dhewe maku bareng, agama ya budaya. Agama diagem, budaya dibudidayakan. Tidak ada artinya agama tanpa dibudiakan masyarakat setempat. Oh, ngoten. Kalau ono mauludan, ono tahlilan, ono manakiban, ono torekwan, ono jamaan itu dibudidayakan. Semono go budaya ya kudu nganggo agama. Oh, nggih. Nek ono budaya kok ora nganggo agama kewu to. Ono mulo agama ya butuh budaya, budaya ya butuh agama. Nggih. Nggih. Berarti kula uluk salam niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sering. Wong Jawa ki mengku lagu. Dadi lagu ki sudah mewakili isi ki wong Jawa. Oh. Contoh pripun? Nek cara wong biyen awake dhewe takbiran. Allahu akbar. Uye mesti padha. Padha. Nek dina biasa kok muni ngono geger. Padha lagu. Allahu Akbar ki ya padha. Kaya bojomu mau bengi, muni maah. Ngejak geger. Kok ngejak geger pripun? Awang kowe gur mbotot udun.
Oh, mlaku wong Jawa iki mengko lagu, lagu iki mengko isi. Isi. Heeh. Nek lagu iki ngono kuwi, Assalamualaikum innalillahi. Ya mboten, Bu. Tekan-tekan innalillahi. Lah kan lagumu ki lagu sing isine innalillah. Oh, ngoten. Beda karo sambutane panitia. Panitia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Heeh. Wah, batin iki nganggo irama. Irama. Lah, nggih, matur suwun. Mawi lagu, nggih. Nggih. Iya. Kapan? Coba to. Otw sore barang kok. Oh, nggih. Assalamualaikum. Sugeng siang, sugeng pepanggian. Siang niki sami pengaosan. Mugi-mugi mboten wonten alangan. Gering. Nah, kowe lagu kae mau ning dhuwur, ganti ya. Ganti. Ganti yo. Nggih. Kreasi yo. Walang keke. Nah, apa iso? Alah temanggungan kok. Iki kiambak kan teng Temanggung. Nah, posisine pun wonten ing dusun pundi? Kalimanggis. Kalimanggis. Kirang lengkap. Lah kok kurang lengkap? Lah nggih, wonten dusun Kalimanggis sebelahipun dalemipun Bapak Asnawos. Asnawi. Eh, Asnawi kok. Basa, Pak. Basa. Lah apa basane Asnawos? Lah nggih, lah nek ngaji ngaos. Ngerti? Ngertos. Anek dhuwit. Artos. Anek Asnawi. Masa Asnawos. Lah nek basa ya ngoten niku kok matur suwun sangat niku. Lah nek garing dibasake garo ngono. Nggih tetep garing. Lah wong Pak Asnawi kok dibasake Asnawos. Oh, lah nek garing ya garong. Oh berarti mboten kena basake. Ora kena basake. Nggih. Matur nuwun Bapak Yai sak rombongan. Ya. Kula saged pinanggih jenengan. Alhamdulillah. Mugi tansah entuk berkahe pangeran. Amin, amin. Anggenipun ngisi pengaosan. Amin. Nah, ngoten mawon ikut cekapil kan ngoten. Nggih. Kenalan tering? Nggih, kenalan. Oh, kenalan, nggih. Ah, niko wit klengkeng. Ngunduh klengkeng diwadahi sarung. Ana tregandeng seko tulung agung. Sambel goreng asale sego jagung. Temanggung sego jagung. Lah nggih, kula gareng asli saking Temanggung. Nggih. Wit klengkeng kena gesair. Saiki njaluk wit pelem juga gesair. Wit pelem kudu iso. Wah niki Pak repot. Iki ana pelem, ana godhong puhung, ana godhong salak, ana godhong apa meneh iki? Kudu iso degelan kok. Nah niki kolaborasi niki ngeten. Kolaborasi. Kolaborasi. Antarane Temanggung kalih Kendal didu niki teng mriki. Wit napa, Pak? Saiki wit pelem. Ah, wit pelem. Ngunduh pelem disondol nganggo arit. Dimek gelem yen dicendol jerit. Burimu kuwi ya. Burimu. Cocor bebek disosori meri. Katok Mas Rian suwek jebul kegeden pelem. Se. Garing. Wong gawe syair kuwi nek dhuwure o ngisore o. Nek dhuwure i ngisore i, nek dhuwure e ya ngisore e. Lho, baleni. Ngunduh pelem disondol nganggo arit. Heeh. Dimek kelem. Yang dicendol jerit. Eh. Sosor bebek disosori meri. Heeh. Katok e kang riyan suwe. Eh bener. Jebul kegeden pelem. I terakhir i. I. Ngaten lho, Pak. Sosor bebek sosor peri. Bah. Katok e kang riyan suwe disosor. Niki ngeten maksude. Dadi yeah. Kula niku mlebet mriki niku langsung pertama kali tengen Kang Rian. Oh ngono. Lah nggih, dadi Rian niku wingking masjid mriku dalemipun. Oh. Lah nggih, dadi kula niku mriki langsung dipekke pelem saking kathahe katoke Kang Rian suwek. Ngeten maksude niku. Dadi sosor bebek sosor meri, nggih, katoke Kang Rian suwek gegeden pelem. Tetep pelem. Kok pripun? Mboten kena nyelewar-nyelewar niki acara pengajian harus khusyuk. Oh, lho, kiyaine kula nggih ngendikane ngoten kok. Kiyaine sapa? Alah nggih pokoke teng mriku niki kathah.
sing ngajari kula niku. Ngajari apa, Pak? Ngaji. Sampeyan diajari ngaji. Alah Kang Rohimun kok ora ngerti. Oh, sampeyan duwe guru Kang Rohimun. Kang Rohimun ngajari ngaji. Ngaji riyen kula ngajine karo Mbak Yuparti kae omahe kono. Oh. Ah, paham kula. Ngajine jane Mbak Yuparti. Oh. Terus diulangi apa? Ulangi kira. Duduke wong kene saiki. Hasilnya ulangannya Kang Rohimun kayu Mbak Yuparti we. Aduh, isi ini ki. Kudu ditutup oke. Berarti kulang aos. Ayo jangan lo tereng. Lah, buktinya seneng eten lo. Iya jaga ke si khusuk tawadu. Kaya mungkin. Tirak ya jodem dem. Oh, betul ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wulangane Kang Rohimun. Nggih, heeh. Oh, piantune sae lho. Heeh. Nek kalih sing wau kira teng mriki nika Kang Imun nika alah sepele. Murid aja nganti kalah karo guru. Gayamu ki buktike. Bismillahirrahmanirrahim. Sing iki aja ngono to, Ren. Mari ki sing khusuk. Nggih. Heeh, iki ulangane Yuparti. Nggih. Ayo. Ayo. Mbak Yuparti kok lawan. Bah. Heeh. Kula kapan kirae takoni terus. Ayo sae. Minum kopi samarati warokok. Yisham shumasha Allah nikmat deng garek lho iki sesuai tema lho tema wong ngaji iki sesuai tema mantenan wamin ayatihi nggih sunatan suma ohaina rojabia subhanalladzi nek khala awala tasabana ladina kutilu maulud ki lho pirang-pirang lakot ja aku miso lakot kana fi rasulillah iso berarti niki acarane napa bah iki mauludan mauludan lah iki sing pas kula dijebak kalih kanca kula lah kok iso lah Kang Nur Pawit karo Kang Supri niku jebak kon nyanyi kiye sampeyan dijebak karo Kang Nur Pawit Kang Nur Pawit iki pengajian wah muni nanggone sunatan ngono kok tapi WA balese sunat Kang Gareng oh. Pak iki sing pas sing bener. Sing bener. Nur malah. Nggih riyen, Mbak. Ah, penyanyine ayu nggih. Muga-muga mangke dalu ditangkap malih. Amin. Oke, nyanyangan iki kok. Oh, nggih. Nggih. Niki teruske napa mboten? Sing bener. Nggih. Subhanallahu azim. Nggih, mama utan sing bener. Lah kula sagete niku tok. Lah Kang Imun nggih ngajarane niku kok. Oh, nah iku ulangane Yuparti. Nggih. Lah niki. Niki nuwun sewu Bapak polisi, Bapak tentara, Pak Haji Yusuf sakadang. Seluruh warga desa Kalimanggis Jurang. Nggih. Ah, mugi-mugi gesangipun tambah mulya. Amin. Selamat donya, selamat akhirat. Amin. Nah, muga-muga ana penerusé Gareng. Nuwun sewu Pak Polisi, Pak Abri, Pak Yai sedaya mawon. Niki kula Gareng Temanggung ingkang pertama. Sampeyan kok bahas ana penerusé Gareng, apa selek mati to, Rek? Lah kok ana penerusé Gareng iki maksude polek selek mati? Lho, biasane niku Pak Yai, Abah, biasane Gareng niku dadi poyokan uwong. Lah kok iso? Walah, Gareng raine dicorang-coreng ning ana saire. Saire piye? Seneng yen dadi Gareng. Dadi Gareng munggah panggung dicorang-coreng. Corang-coreng. Entuk duit kumpul sak kaleng. Gareng dadi gagah mentereng. Nggih. Beda maneh karo penyanyi. Penyanyi. Pacakane kaya piyayi. Piyayi. Ning dheweke kurung gelem bali yen turung disangoni. Gareng cake pinter-pinter kok. Napa njeh? Mesuk wis tak bayar lunas. Oh, wis tak bayar lunas. Berarti pun lunas. Lah kok iki kok golek tambahan iki jan pinter. Oh, nggih.
Senenge dados polisi. A polisi kerja esuk nganti tekan bengi. Tekan bengi. Kerjane nyekeli pencuri. Demi keamanan NKRI. Termawon Pak J. Pak polisi wis, Pak tentara kudu. Isara. Pak tentara iki panjenengan mboten WA kula nek badhe diurawi Pak tentara kok. Lha iki sono Pak tentara itu dibahas. Nek umpamane kula lulus tambahi nggih. Tak tambahi. Tak tambahi. Nek sawu niki masalah duit blas kula mboten mikir, Pak. Lho, kabeh menawa nang kali mangke wis kaya nang desane dhewe. Oh, berarti sampean ra mikir bayaran. Alah, mbok mengko ditangkap maneh sewengi sithik mawon kula mboten mikir. Kabeh menawa. Agareng Temanggung kudune ikhlas. Lah sampean ra mikir bayaran? Ora. Lah apa gunane seni? Senike hurufe papat. S S E N I. S S seneng. E E entrengan. N N drimo ing pang pandung. I ikhlas. Oh. Lah mlane jenengan nggih apa arep parep nggih. Nggih. Garing. Kok ora ngarep ora mikir bayaran ki kok apik temen kok biasane. Lah apik. Lho sing mikir kan sing nanggap, Bah. Oh no. Nggih, ki ambak mboten usah mikir. Heeh. Nggih. Aja pisan-pisan mikir karo ngono. Seneng e dadi tentara. Heeh. Harus sehat jiwa dan raga. Kudu. Heeh. Terus lebare priye yo? Harus kuat mikul senjata demi keamanan bangsa negara. Nah niku maksudnya kula neng kok diri ini jenengan Pak polisi, Pak tentara, Pak lurah. Kapok Pak lurah ya Pak lurah. Lurah. Wah, iki malah repot maneh. Ndak Pak lurah asmane riyen Pak Didik nggih. Lah saiki Pak Agus. Sing bener sapa? Riyen Pak Didik saiki Pak Agus. Sinten Pak? Oh, tiga. Jenenge wong siji, Didik Agus Susilo. Didi ki barbe, Agus ki nomor tengah oh. Susilo terakhir. Oh, nggih. Melano telung periode, Reng. Oh, berarti sakniki manten nggih. Wah, matur nuwun Pak Lurah sukses nggih. Pak Lurah iki. Iki. Oh. Sok kenal. Isin nggih nyong. Nyong. Karo pakanane sekelan ya ngono kuwi. Ya lah karena wong tretep ya. Nggih, Pak Lurah. Pak Lurah. Paling seneng yang dadi lurah. Heeh. Asline ngelune sirah. Heeh. Muga uripe berkah barokah. Saged sowan Mekah Madinah. Amin. Nah, ngeten mawon. Niku lulus kula. Tambahi pinten, Bah? Sampeyan sampeyan njaluk tambahan pira? Ah, nggih. Niki bocoran saking ngene. Bapak Parlan niku nggih. Sesek kok Pak Parlan ki sapa to? Alah kanca kula pokoke ngerti kabeh kula. Panitia. Nggih. Bocorane piye, Reng? Bocorane, Reng, mau Pak Yai tak tambahi 1 juta. Parwan ngeten kok. Aja kondo-kondo, iki rahasia. Lah rahasia jenengan kok. Wong aku mau aku meh maklari kakek abi konangan kok piye jan? Lah nggih, mulane ampun mendel mawon jenengan kok. Lah iki terus 1 juta piye? 1 juta bagi loro. Lho. Iki kangge aku, Ren. Engge kangge jenengan, tapi saking Pak Parlan mungkir. Pokoke tak wehke Pak Yai engko paruan ngeten kok. Iki wis diroga karo Eva Borung tak hitung isik. Angge cobi mawon. 2 3 4 5. Mergane ngeten lho, Bah. Niki nuwun sewu, Bah. 10. Piye-piye? Menawi Bapak Haji Salamun. Niku tiyange jujur mboten kelakon nek kiambakipun goroh niku. Lah aku sik tambahi wong sing senenge kok. Lah nggih, wau kan sing teng mriku kan ngimami salat zuhur. Haji Salamun. Nggih, kadang coba Yai Suhada. Nah, pertanyaane kula. Sopo sing andan zuhur mau? Aku yo ora teko rene. Jenengan jawab Supri ngeten. Supri ndi? Ah, butuhe Supri ngeten mangke lak ngacung tiange. Supri ndi? Aku Supri mriki. Supri trate apa Supri kene? Supri kali manggih jurang. Oh. Rambute dawa. Wah. Wah, saking senenge ajeng weruh kula niku ngene raine niku ditempeli andeng-andeng. Kuwi asli. Apa asli? Asli. Oh, walah aku luput niki. Asli. Rek-rek. Terus saya senenge Pak Lurah krawon awake dhewe, hormat pengajian rambutnya disemir. Pak Lurah disemir putih kok rambute kok. Saka senenge. Iki Pak Yai mau ngene iki
Goro. Lah kok goro? Niku wanen di Semir pripun? Tak kira mek ngurmati awake dhewe terus maca ben no ngono lho. Nggih, muga-muga nggih. 1 juta bagi loro. Bagi kalih. Adil ya. Alah. Ya siji. Nggih, alhamdulillah. Aku nggih jenengan setunggal. Ya loro. Wong tretep wae kakee dhuwit wong Semarang. Heeh. Iki jane nggon kotak lho. Lah lah wong pas nawimpun anu matur kok loro. Saman piro? Kula kalih. Aku nggih kalih. Deloken siji loro. Lah nggih. Kok priye? Nah. Kulo tiga. Sampean? Kulo pun tiga. Aku? Ke tiga. Siji loro telu. Alah kok kesuwen. Eh, tukang son ngene iki Kang. Iya mengko kok. Nek sampean ki tugase mangkat dhisik teko keri. Heeh, gaweane berat kudanen kepanasan ngusungi son wah betrak karning bayarane siji dhewe. Nggih, ya muga-muga lancar. Amin. Wah, sone apik iki. Sone penak tenan kok, Ring. Suaraku wis tetekan lho. Mau bengi ki jane aku ring-ring. Mau bengi ki aku jane free. Jane aku ora ngaji. Lah kok ana jom dadak kiyane priyang. Akhire mangkat ten Denasri. Alah ora gumun. 1 juta bagi loro ikhlas. Ora gumun. Lah ora gumun. Lah kula jeki omong-omongan jebule mung 3 kok. Kok telu to, Ring? Alah 1 juta bagi loro. Deloken 1 juta bagi nyo. Kula perhatikan pira? Setunggal. Aku? Nggih setunggal. Lah ngeten kok. Saman. Kulo kali, aku kali, deloan siji loro ilo loro, zaman biro, kulo tiga, aku tiga, siji loro telu ikhlas. Eh pak, ya, jenengan kan caket, gih tak wangsul ke mawon kok, lah terus, lah sampean jadi jalur biro, angkih kulo kantenan kulo kan. Ngepit jenengan kan mobil. Kula luweh tebih lho. Tretep niku perbatasan antara Wonosobo dan ke Kabupaten Kendal yang terletak di lutut Gunung Prahu sana. Apa prahu ana lutute? Nggih, lah ibarate kan ngeten. Sama jane njaluk pira kok ngejegekir? Angih mboten-mbotene nggih 400 ngeten nek 300 kurang adil kok. Oh, sama njaluk 400. Nggih, wong. No. Lah niku. Nyo 400. 400. Nyo. Gih piro? 100. 100 tambah 100 piro? 200. 200 tambah 100? 300. Tambah 100? 400. Ya wis. 100. Kiai kok ngakali yo? Ya ora ngakali lho, nggih 400 ya. 100 tambah 100 200 tambah 100 300. Gering? Nggih. Waktu yang tidak memungkinkan. Apa? Nek ora nyanyi kok ora pantas. Ngene wae, Ring. Nggih. Waktu ini dipercepat. Ini ngoyak waktu asar. Maka tak sotan dungo sangin gusi. Aku njaluk dengan peringatan maulud. Maulid kalian mulut. Sewingi salah sebagai pembelajaran. Sing kurang api, ayo dandani melu tindake Kanjeng Nabi. Ana judul lagu Kehilangan Tongkat. Mangke riyin. Lah kok jenengan kok mungel jam pinten sakniki? Jam 5. Jam 5. Kan ture mungel meh rampung kan ngeten. Wong jenengan iku rembugane sak entek solar kok mikir rampung. Awak solare ngasih kok bengi kok. Lagi ngatas mengko bengi. Wah iki regane dhewe ngasih saiki tok jam 5 balik. Malah ngen kula mati jam iki. Lho kan aku sing ngobo. Uru kok mandek nggih pamunten. Lah semon Gus dipedhumeni Gus wedale sampun santawis. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fil akhirin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi kulli waqti wa hin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasayyihina dawil huquqi 'alaina wa likafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah. Innaka sami'un du'a. Allahumma yassir lana umurana waghfir lana dhunubana. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bagatelan sebatan saking kula sak kanca sedaya lepat nyembah mboten kang kathah sampai berjumpa lagi dalam waktu dan gelombang yang tiada berbeda. Muga-muga wonten manfaat lan barokah mboten hikmah dirakan doa-doa ingkang mustajabah. Idina suratul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.